Yuk genti. Dhisik aku paling seneng nonton tari-tari. Contone jadilan lan wayang wong. Ibuku ngerti nek aku pengen sinau seni. Ibuku nyoba ndaftarke aku ning sanggar tari kreasi Kembang Sore. Alhamdulillah saksuwene aku nari ning kono, aku bisa oleh juara 1 ping 3. Jurine ngandani aku kon pindah sinau ning tari klasik dalem Pujokusuman. Nah, ibuku setuju, nanging aku malah kena alangan. Aku tiba lan tanganku patah. Ibuku omong, "Le, wis rasa melu nari ya, engko dak tangane tambah sakit." Nanging bar tanganku patah, aku malah saya seneng nari. Malah aku kudu iso nari. Nah, bar kuwi pas aku ning Pujokusuman, aku kaget. Ana acara sing dirawuhi Gusti Kanjeng Natanegara. Gusti Kanjeng Natanegara rawuh ning Pujokusuman arep golek bocah sing iso nari cantrik nggone kraton. Alhamdulillah aku keterima lan diutus Mas Guru sowan ten kraton. Saiki saben dina Minggu aku iso sowan ning kraton. Lan biasane aku iso oleh sangu lan beasiswa sing nggo ngenteng-entengi ibuku nggonku le nyekolahke. Nggih, niku cerita pengalaman senengku. Matur nuwun.